Di Fatimah, yang mana pada saat ini beliau telah melangsungkan untuk hajatannya sekaligus dalam acara malam pernikahan, yang mana untuk mempelai putri bersama Mbak Arimbi Tia Dewi SPD, sarjana pendidikan, sekaligus mendapatkan suami pilihannya yang kali ini bersama Mas Danang Jelang Ramadan, putra dari Bapak Sigit Sugianto, pasangan Ibu Endi Suryadi. Saudaraku tamu undangan, saya pribadi atas nama dari keluarga besar dari Inggris Tigaras, pimpinan dari Kiwono Lepto Jadito, sekaligus mengucapkan juga para Yoko dan Ibu-Ibu Sinden, mengucapkan selamat kepada mempelai berdua, semoga bahagia. Harapan kita semuanya dan sekaligus mohon doa restu, mudah-mudahan yang nantinya kedua mempelai ini menjadi rumah tangga yang samawa, sakinah mawaddah warahmah, dan mudah-mudahan pula berkah yang pertama dan sekaligus untuk yang terakhir kalinya. Itu harapan dan doa restu yang dimohon bersama kedua sahibul hajat, yang tentunya pada malam ini bersama keluarga besar dari Bapak Wahyudi dan sekaligus keluarga besar dari mempelai putra bersama Bapak Sigit Sugianto. Bapak Ibu hadirin dan saudara-saudaraku tamu undangan, sebelum acara dimulai, karena untuk penampilan yang pertama, acara yang pertama ini adalah ruatan. Yang tentunya bersama Inggris Tigaras, acara sakral ini atau ruatan ini, ia langsung bersama Ki Dalang Gontomenyan. Untuk itu Bapak Ibu hadirin dan saudara tamu undangan, mari kita saksikan untuk upacara sakral ini atau ruatan ini. Yang tentunya sekali lagi mudah-mudahan dengan adanya ruatan ini, mudah-mudahan mempelai berdua khususnya Arimbi Tia Dewi SPD bersama Danang Jalang Ramadan, mudah-mudahan sekali lagi rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ibu-ibu dan semuanya, mari kita ikuti, mari kita saksikan upacara sakral yaitu ruatan bersama Ki Gonto Menyan. Selamat menyaksikan. Thank you.
wong lenging griya mangungkung tanduan rimang lirilino tanpa kanin yen tantu soko jauh tomo Sunowo Sidon Omano Badrah Kratawu Yantru Wiswata Kenodrat dening jagat pinurba dening Bathara Kelaring jagat burloko buah loko mewah suah loko ana sing aran Giri loko Ngendra loko mewah Jana loko ing kono anjratake tetungguling dewa ingkang abejisik sang hyang tunggal ya sang hyang Nilakanta yang Girilata yang jagat dewa Bathara yang Catur Bujo yang Siwa Iswara yang Manikmaya ya yang jagat pratingkah kundhanging Rat Bathara Guru ingkang mapan wonten buah luka yang Indra luka nalika samana kepingin niti prisa jajanira kelawan ingkang garwa Dewi Uma kanthi nitih lembuan dini mubeng idri kayangan kucap kacarita lah ing kono ta wau sumrebi tiyangin ingkang mangidit milir nampes nyamping rosang yang Dewi Uma ngantos kutinggal wentesipun tuntane yang Bathara Guru kepengin sarsemi kalian ingkang garwa Dewi Uma nanging eloke kahanan Bathara Uma datan anglayani krana ana gigiring lembu andine muntap sang Bathara Guru. Dadi kurut kamenira tibing tlaga Madirda. Katon mubyar makantar-kantar sinawang daging dudu getih ya dudu. Ya iki ya ngaran daging kali iki.
ngandung dadi aki goro-goro Suralaya. Kaya mangkono pangudas wareneng griya ingkang dereng kawiya sing lagi. Serananti wong ngaluwung cegah buka lawan guling. Elingo solah jatmiko. Yen watono kudu manis Om Awi Genamastu Nomo Sidep yang sukma mangat diluweh payu ngono bayu angganing suk. Nur mangke to mangke kakang Narada. Rawau paduka wonten kah iwangan Salindra Bawana. Kula ngaturaken bekti kunjuk ngarsa paduka kakang Narada. Weh, ngadalah. Bergencong-bergencong waru dayang nangting kirembong tilok geruwong. Yayi guru. Katampi tangan ngale. Kapeteking dodo kamu dimar doyen dados no jimat paripe. Paring pangestu saking paduka. Yayi guru. Keparengoku logi ngaturaken salam taklim. Yayi guru. Katadong tangan kalian dados no jimat paripe. Senajan kulo. Romo Bikulun ngaturakan bekti kunjuk ngarso paduka kulopun panyarian. Ngir tak terima. Panges tuku tanpa nono ya ngir. Ngir ngisto akan dahulu. Luwun sewu kakang Narada. Paduka rawuh malih wonten kah jiwangan Salindra Bawana. Nyuwun pangapunten ingkang agung menapa wonten kayu ingkang mawa tejo. Menawi wonten kayu ingkang mawa tejo kasendhalo mayang pinangka dados saka gurunipun Bali Marcukundha. Menawi wonten pandhita ingkang malik tinggal kasendhal mayang kacemplung lekawah candra dimuka men dadi diping naraka jalan. Kakang Kakang Resi Kaneka Putra. Wae wonten dawuh pangandika. Menika ngaten Yai Guru.
nalika semanten kula menika kapatah nyirnakaken wujudan ingkang wonten Tlaga Madrede. Ing mriku wonten daging getih dudu getih. Nanging menika wujudan ingkang gegirisi. Kakrocok gaman. Kadiwatan boten mendoning malah ndodro. Elo es kahanan kados makane yai guru. Menika dados buta bajang. Lajeng buta bajang menika mutha-mutha sedaya para dolandara. Sedaya para dewa kakalahaken dening kama salah. Mila saking menika yai guru, sajak gegirisi kula pasrahaken dhateng ngarsa paduka yai guru. Paduka saged ndamel lara, kedah saged ndamel tampa. Aku sing teko, Bapak. Wacana kudu manis. Nalika samono para dewa ndak uyak-uyak ora bisa duduhake sapa sedatining Sudarmaku kakung. Dumadakan munggah kayangan ndak tututi salang tunjang lakune. Iki apa ya klebu dewa? Apa ya klebu urip-uripan ana kahyangan? Ning nyatane kabeh para dewa tangane loro, lah kok iki tangane papat? Apa ora ngrepoti anggene adus terus kosokan? Lah niku Yai Guru, menika wujudipun buta bajang ingkang sampun mutha-mutha dhateng para dewa. Monggo kula aturi tang. Lho nggih Kakang Narada. Mangko to mangko kama salah. Jeneng kita ki sejati ning goleki kepiye? Golek Sudarma kakung sing kepiye? Aku ora ngerti wong tuaku kuwi sapa. Mula aku kepengen takon, sejatine wong tuaku ki ngendi? Ratu ning dewa mapan kahyangan kuwi jenenge sapa? Ndak pahamake. Kuwi jenenge Bathara Guru. Apa kuwi kuwi Bathara Guru? Dasar kepara nyata Bathara Guru ralana yen aku wah dapur kebenaran. Lah terus wong tuaku kuwi sejatine sapa? Bathara Guru. Kados pundi Kakang Narada? Ya nggih dituduhne lho. Niku murah putra paduka, paduka kingkang ngukir jiwa raganipun. Monggo kula aturi nedhaken. Nggih rama salah. Wong tuamu ora ana liya kejaba mung ulun kuwi pinangka wong tuamu nggih. Piye? Kowe kuwi putraku. Waduh ketemu bapak iki. Bapak matur nuwun aku iso ketemu. Ora kahyangan Salendra Bahuwana kene, Bapak. Mula yen aku wis ketemu, aku kepengin Bapak
kabeh putra putramu sandangane pating kalebyar pating pancurat. Ning nyatane aku kuwi mung klonthokan kayu. Mula saka kuwi aku njaluk sandangan Bapak. Kados pundi Kakang Narada? Nggih dituruti. Menika putra paduka kedah dipunturutina, dipunturuti. Menawi mekaten monggo. Komo salah menika dipinirit wonten gedhong busana. Nalika semanten wonten busananipun karung kala. Menika kaparingna dhateng putra kula pun komo salah. Ayo nggih ning gedhong busana nggih. Tak dereke nggih. Lega rumasa marem aku wis ngagem sandangan sing kaya mangkono Bapak senajan iki rupane pakaian bekas utawa kopoan ning nyatane aku wis lega Bapak yen pancen kaya mangkono Bapak sakwise aku diwenehi wujude sandangan. Nanging aku kuwi anake dewa kabeh ngangge jeneng Bathara. Bathara Panyarikan, Bathara Brahma, Bathara Indra. Aku anak dewa kok mung komo salah. Mula saka kuwi Bapak, aku njaluk jeneng Bapak. Kados pundi Kakang Narada? Nggih diparingi. Diparingi ingkang sae sampun ngantos maringi jeneng dateng putra mriku namung syukur. Krana napa asma menika Kinarya Japa? Mila saking menika monggo kula aturi maringi asma. Lan inggih Kakang Narada. Ing salebeté sajen menika wonten wujudipun jenang. Jenang abang kelawan jenang putih. Menika menangka roh saking bapa lan biyung. Ugi wonten jenang malih. Menika ngawuri dhateng sedherekipun kala. Ingkang saged dipun wastani Anggapati, Prajapati, Banaspati lan Banaspati Raja. Kala wujuding jeneng iso nebus marang jeneng kita. Gawe jeneng krana ngangge pakyaning karung kala tur njaluk jeneng Bathara. Tak jenengake Bathara kala. Aku wis duwe jeneng Bathara Kala. Lega ngagem busana isih ngagem wujuding jeneng. Nggih. Tak tambahi yen pun wa kepengin jenengake jeneng kita. Jeneng kita kuwi jeneng bocah kok lungguh jejer kenyer-kenyer karuan wong tuwa. Kuwi ora kena. Mula saka kuwi tak jenengake Jajar Kala kuwi. Thank you.
Sing gedhe pangapurane ya Bapak. Krana nagraga Madirta kuwi ora ana pitutur luhur. Ora ana kang marai. Mula saka kuwi aku njaluk sepura mbok menawa ana klera-klerune ya Bapak. Nanging Bapak sakwise aku diwenehi busana, diwenehi jeneng. Wetengku krasa ngelih, Bapak. Mula aku njaluk pangan, Bapak. Aku njaluk pangan. Kados pundi Kakang Narada? Nggih diparingi. Menika putra paduka. Kedah dipun caosi dahar. Wonten unen-unen putra polah bapa ingkang kepradak. Mila kesaking menika monggo. Dipun turuti menapa dados karepun Bathara Kala. Dipun maringi. Nggih Bathara Kala. Luni. Mlaku ngetan bener. Ing kono ana wujude lubang wetan ngedadi panganmu. Ana padhas curi lemah aeng. Kae dadi panganmu kala mara gage tindak nangala. Wah ngono Bapak. Pangestumu sing ndak jaluk Bapak aku bakal golek pangan duga-duga digawa tiap-tiap jengan. Ngetan bener lubang wetan mereka nggak dados panganipun. Kalau ben mikir Kakang Narada pangan ini sejati neng kaya ngopo. Yeh, dirantos mawon monggo kula aturi sawene sawena. Bapak, kepiye kala, wah, wong tuwa menehi pangan, ora mirasa. Lubang wetan tak ranggeh, bakal ndak pangan, ning nyuwara. Jari iki ya boring jagat, Bathara Surya. Malah, aku disedhakake, jari ora duwe awan, ora duwe bengi. Karena aku nyala ikut drat. Ana maneh wujute lemah aing tak pangan ya ora enak. Padhas curi tak pangan ya sebah ning weteng. Mbok ya maringi pangan sedidik nanging sing mirasa Bapak. Wah. Pancen bocah gemblung. Tegese lemah aing kuwi bajaken luwih dhisik tandurana palawija. Ketukulan kang murah kapi, lah kok lemah malah dipangan. Sing dadi panganmu kuwi rupa ketukulan utawa tanduran. Kala, wah ora ra idep. Nanging Bapak, sakwise aku balik saka papan panggenan sing dak tuju.
ing kono ana gegremetan munggah mudhun ana witaren. Ing kono wujuding gawa buntut bumbung tak rok ceblok ing kono terus tak pangan. Rasane enak. Daginge gurih. Getihe seger, halunge kemermes. Aku njaluk pangan sing koyok tak pangan mau Bapak Kakang Naradu. Bathara Kala menika nedhi menapa? Wah, kula mboten mangertos kirangan menapa ingkang dipun dahar. Cobi paduka wastani napa ingkang dipun nedhi. Nggih. Iki ana selas-selane untu. Panganku ana sing kliwatan srilit iki delok napa? Wah, paduka tingali Kakang Naradu. Wah, bocah iki mangan napa? Wih. Lah kok kaya ora asing. Apa sing dipangan ana? Loh, kok kaya daginge menungso? Loh, kalau mangan menungso ya Guru. Aku ora ngerti. Sing tak pangan kuwi sisaning sing slilit ana jero untu ya kuwi mau. Kowe mangan menungso Bathara Kala. Aku njaluk pangan kaya kuwi. Kados pundi Kakang Narada? Lho niki dipun main iki. Iya Kala, kowe oleh mangan. Wujute menungso nanging menungso kang ngandung Sukerta. Tengere apa bapak menungso kang ngandung Sukerta? Moro kaki rungok nongir wujutan kang bakal iso dipangan. Coba rungokno. Sukerta kuwi suker kuwi reget. Nanging dudu reget. Raga tapi kuwi reget urip. Sing kudu diresiki. Ya Bapak. Sepisan nurut wedo cendini. Sukerta ana 146. Nanging diperang ana 3. Sukerta gedhe, Sukerta tengah lan Sukerta cilik. Kakambing pindho wujutan ora tapang kruwatan yasa dipurat. Sukerta kuwi ana 136. Uga diperang ana 3. Sukerta gedhe, Sukerta tengah lan Sukerta cilik. Nanging kang nomor 3 kuwi serat Amurwakala. Kuwi sejatine ana 26. Nanging kabeh padha ora ana sing gedhe utawa ora ana sing cilik. Ngono Bapak. Iya. Coba mara gage rungokno kang sepisan. Wong duwe anak siji lanang utawa wadon kuwi jenenge Untang Anting. Uga ana Untang Anting lumunting tunggak ing arit utawa papar tunggak. Wong duwe anak lebih saka siji tapi sing urip mung siji kuwi ngandung Sukerta.
sak banjuri kedono kedini wong duwe anak loro lanang wadon. Kedini kedono wong duwe anak loro wadon lanang. Sak banjuri kembang sepasang wong duwe anak loro wadon kabeh. Sak banjuri tegesi uger-uger lawang wong duwe anak loro lanang kabeh. Kembar wong duwe anak loro lahir bareng. Kuwi bocah kang ngandung Sukerta. Iya. Kuwi dadi panganmu kala apa isih ana isih. Sak banjure sendang kapit pancuran. Wong duwe anak telu, lanang wadon lanang. Pancuran kapit sendang. Wong duwe anak telu wadon lanang wadon. Sabanjure gotong mayit. Wong duwe anak telu lanang kabeh. Cukit dulit wong duwe anak telu wadon kabeh. Sabanjure sarimpi. Wong duwe anak papat wadon kabeh. Saromba wong duwe anak papat lanang kabeh. Kuwi ya dadi panganku, ya dadi panganku. Apa isih ana isih. Sak banjuri nomor 14 lumpat kidang. Wong duwe anak papat lanang wadon lanang wadon. Utawa wadon lanang wadon lanang. Pendowo wong duwe anak limo lanang kabeh. Pendawi utawa ponco putri wong duwe anak wadon limo wadon kabeh. Banteng ngiri jawi wong duwe anak enem barep lanang sing limo wadon kabeh. Jawi ngiri banteng wong duwe anak enem mbar wadon sing limo lanang kabeh. Ngono apa iya. Julung wujud bayi lahir bareng pletheke sengingi. Julung kembang bayi lahir barengi sengringe manjer ana tengahing jagat. Julung caplok bayi lahir barengi suruping surya. Yatim bocah lahir wis ora ketunggon bapa. Lungse wong wadon sing angel judune. Dangkal wong lanang sing angel judune. Durga ngerik wong wadon sing bola bali kepaten buju. Kala kinantang wong lanang sing bola bali kepaten buju. Kuwi sekeing wong kang ngandung Sukerta. Kala kuwi dadi panganku kabeh. Iya. Apa isih ana kang dadi panganku? Isih ana. Jisim lumangku wujude wong mlaku wanci bedhug tengange ora segu ora singsut. Kuwi dadi panganmu. Nanging kala ngertenono kudrat karo wiradat kuwi menang kudrat. Mula saka kuwi senajan ngandung Sukerta yen wis diruwat karo dalang sejati aja pati-pati sira mangsa kuwi bakal kenek welak ing jagat. Ngono bapak iya. Mula saka kuwi enggal kebato golek pangan ana ngarsa padha. Kala nyuwun donga pangestu bapak. Duga duga digawa ati-ati aja nganti kari kala. Thank you.
Kakang Narada. Wah, wonten dawuh pangandika Yai Guru. Sampun dipun tegakaken wujuding Bathara Kala golek pangan. Monggo kita dherekaken tut wingking. Yen tebih dipun celak, yen celak dipun tebi. Kula ngestakaken dawuh, kula nurut paduka Yai Guru. Lirik intang ngaris turung adoh anggon kuluh maku iki ana sajak raseksi ngadang kang dadi lalakan sapa kowe ngger Bathara Kala ngerteni yo ngger sejatine aku ku wong tuamu wadon aku ku ibu. Aku ibumu Bathara Kala. Aku ora duwe ibu kaya kowe. Nalika semana ibuku kuwi Dewi Uma, wujuding widodari, ora raseksi kaya kowe. Aku gelem ngaku ibu yen kowe kuwi ngerteni sejatine nglairing kala kuwi piye. Tobat kala. Ngertenono ya kala nalika semana Kanjeng Ramamu Bathara Guru ngejak ngingkar-ngingkar sarira. Ing kono ku bengi jajane wujuding kayangan. Nitih lembu andini. Ana angin mangidit ngilir sumribet nerak nyampingipun ibu nganti wetisipun ibu katon. Ing kono Kanjeng Ramam ngejak Sarsmi ana ndure lembu andini. Pun ibu ora nyarujuki. Kedrenging Kanjeng Ramamu ya kuwi kamaning jatuh ana traga Madirda. Ndadekake gara-gara Suralaya ing kono dilebur ora mati Dadra malah dadi buta bajang muyak-muyak para dewa. Waduh ibu. Sing gedhe pangapuraning ibu. Iya ya, Nger. Jeneng kita diwenehi pangan karo Kanjeng Ramamu wujute 26 wong kang ngandung sukerpa. Ngono ya, Kak? Iya, Ibu, iya. Tak tambahi, Nger, wong sing ngandung sukerpa. Apa kuwi, Ibu? Yen ana wong asah-asah gaman, asah itu gel. Kuwi dadi panganku ngandung sukerpa. Ngono, Ibu, iya. Terus yen ana wong mluku utawa mbrujul ana pategalan nganti nugelke garuluku kuwi ya dadi panganmu. Apa isih ana wong wadon ibu-ibu masak ana pawon jebolake dandang utawa nggolingke dandang kuwi ya dadi panganmu. Ngono ibu iya nggih kebat lakonana golek pangan ngarsa padha matur nuwun ibu. Thank you.
golek ne kanca nggih mara gage budhalo. Ing kono tak ciptakne kanca ruwang liwat kembang campur baur. Ing kono bakal ya kuwi ngewang-ewangi anggonmu golek pangan. Nuwun nggih Kanjeng Ibu. Lelepah panganamu liwak empah tak pakan seger sumyah tak panggan ing etan omah leleder panganamu liwak wader tak pangan ing awak seger lelelem pangan aku liwak melom tak pangan dadi marem muga-muga engko ora metu neh ibu. Ana dawuh apa ibu? Tutna laku jantaran ing Bathara Kala sedulurmu. Golek pangan ngarsa padha. Yen ana kirebetan bantunen wayo ibu aku mung manut ibu. Wujudin bocah gede dhuwur. Sapa iki? Kapal mabur dikeploki gede dhuwur ngetok-ngetok. Wah. Gus. Kowe bocah saka ngendi? Lan sapa kang dadi jenengmu, Gus? Wah. Takon karo aku. Aku Tuna Bapa. Sapa? Tuna Bapa. Tuna Bapa dasar kepara nyata. Wah, iki. Tuna kuwi ora ana, bapa kuwi wong tuwa. Kowe ora duwe wong tuwa. Iya. Wah, anak yatim. Ketan pulukane, keturutan jalukane. Wah. Eh. Tuna Bapa. Kowe arep menyang ndi? Kok sajak nggawa sarana kang kaya mangkono wujude pecut penjalin tingal lan kuwi wujude sapu sada suh seloka dasar kepara nyata arep menyang ngendi aku arep ning alas kene golek walang piye aku arep golek walang ngawur saiki ora usum walang kok golek walang kaya entuk. Wah, wis ora idep, kowe bocah yatim dadi panganing kala. Kowe bakal mangan aku wareg salawase. Yo, moro gage manuta tak tadah kala mangsa kowe. Kowe nadah kala mangsa karo aku tak ibaratke wong gogo iwak oleh melem marem rasamu. Nanging yen kowe oleh lele bakal kena patile. Wah, arep bongo bocah. Woi, aduh, ati. Woi.
Wah, awakku kok wabot men. Malih rupa. Anggone bakal golek pangan. Mula doh tak cedhaki cedhah tak doli. Ngono Bapak. Ora tega mara kake maju mrene. Tak pangur wujuding untumu kuwi ben dadi saono. Ngono Bapak ya, ya. Maju nggih, maju mrene. Kang dadi untuk kepiye Bapak si omong ndak panggur ki dadi wujude pedhang Bedhama mara kaki kawanen yen kuwi antuk pangan tokno geti luwih dhisik utawa disembelih aja nganti mbok badhok wujuding utuh. Wah iya Bapak, iki sakwise aku dipanguri wujuding darah tumiba lemah. Kuwi kok ana gegermetan kang mangan iki apa Bapak? Kuwi wujute jab kang mawa wisa. Kuwi
wujude kewan kang mawa wisa. Ula, klabang curing, kala dengking, kala mentel kuwi kabeh kang ngangge wisa. Wah, ngono Bapak. Iya Bapak, aku tak golek pangan, Bapak. Abote ora kaya wong nyangga bumi. Aku dasar anak mung siji teges sing ngontang-anting. Bocah sing ngandung Sukerta. Nurut keterangane para pinter kae wong ngandung Sukerta kuwi bakal dipangan Bathara Kala. Aduh dewa, dewa panjenengan nyawaku. Kaya urip kuku wingkar koso. Sopo sing iso paring soto karo aku jute wong kandung Sukerta dewa. Terus nanti papan kuwi aku paling golek tampa ning Sukerta kuwi ana ngendi. Dewa dewa panjuteng nyawaku wae. Aku jatuh mati. Mulai apa nganti gerang kepingin ngersi isu kertoku ya abot. Dewa, dewa. Aku mundi sangoni pisang ayu suruh ayu. Supaya aku ning traga madir dosa suci diri. Golek dukun pranata japa. Kanca kancaku ndak cedhaki ora gelem. Kanca kancaku tak cedhaki kabeh padha mlayu. Wedi lek kalepetan karo aku bocah sing ngandung Sukerta dewa.
aku tak ngupati. Kepengen sesuci diri. Aja nganti aku kuwi bakal dimongso karo Bathara Kala Dewa. Banjur nyawaku wae Dewa. Loh, kakak bocah ono tawang-tawang tangis. Kok tangis sesenggruan ono tengahing dalan. Pak entenane kene wae. Sopo wae. Apa kene iki papan wujude Tlaga Madirda. Coba aku tak cucul busana. Mbok menawa sesuci diri papan kene kuwi. Iso antuk sobo aku tak bakal nyebur wujude Tlaga Madirda. Heh, kosek, kosek. Tawang-tawang tangis arep njegur Tlaga Madirda. Kowe sapa, Gus? Takon karo aku jatuh mati. Apa sebabe kowe bakal nyembung Tlaga Madirda? Bakal sesuci diri sebab aku bocah kandung Sukerta. Loh. Kowe bocah kandung Sukerta. Dasar kepara nyata. Lah kowe kuwi gawa apa? Iki suruh ayu pisang ayu bakal ndak nggo golek sarana supaya aku bakal dilengi Sukertaku karo dukun Pranata Japa. Wah. Lah iki sosok adai kendi. Nah, cocok rasane ngati. Moro kake mrene yo. Aku kuwi dukun Pranata Japa. Sarana kuwi gone ngrene. Ayo nyedak omer ini bakal dai lagi Sukertamu mungkur madhep rono. Eh, manut we. Nah, kowe bakal ndak suwuk supaya ilang Sukertamu. Wujute jatuh mati bocah ngandung Sukerta. Aku Bathara Wisnu kang jaga utawa ngayomi kabeh para satriya. Wah, nek kuwi ra tak ayomi ora tak bisiki. Kuwi bakal dibadhok karo Kala. Jatuh mati. Kuwi dudu dukun Pranata Japa sing digoleki. Nanging kuwi wujuding Bathara Kala. Mlayu wae kuwi bakal digaglak karo Bathara Kala. Bakal digaglak karo Bathara. Mlayu kebat kaya kilat kesit kaya tatit. Panganan mung kari ngemplok. Kok krungu swara tanpa rupa. Wah, sapa? Edan. Katus mati kowe bocah ngandung Sukerta. Aja mlayu, tak tututi. Thank you.
aduh kaya. Wah, foto melayu gue. Ayo, nanti papan bakal tak tutup. Sopo nandur waluh lunceng kegoloran ora diwenehan jangan ya. Nganti nyrimpet karo Bathara edan taun. Hei bocah baju barat, hei bocah baju barat, golek ana sapa wong nandur kegoloran ora diandang-andangi. Sudanen pangane sedina sak sen sithik wene ana ing kono wujuding lara lumpuh aja waras yen ora diruwat karo dalang sejati. Pucuke ora didukne. Apa bocah ra tau krungu ngomongi wong tuwa? Apa pancen bocah tambek? Pring gari geret pucuke ora digeret. Hei, bocah baju barat. Golek ana sapa sing ngethok pring pucuke nasang ora didukke. Sudanen pangane sedina sak sen sithik. Tambah ana lara mumet. Sedina kaping pitu aja waras yen ora diruwat karo dalang sejati. Ngethok gedang mek disunati gedang ethok. Mbok ya deboki dibroki. Men katon rapi. Iki wong nyolong apa ngethok gedange dhewe? Delokne lek kesusui wong nyolong. Hei, bocah baju barat. Golek ana sapa sing ngethok gedang mek disunati gedang ethok. Sudanen pangane sedina sak sen sithik. Wenono loro mata geleken iwo nengen rebes ora mari-mari aja waras yen ora diruwat karo dalang sejati. Thank you.
mlebu jroning pring. Tak entenane. Tak entenane, metu tak untal. Tapi wong enteni iki sosok megelne. Cinta ini ora mari-mari mak mlebu metu dandan ora rampung-rampung. Weh, antenane. Weh. Tapi kok ngelak enteni karo ngombe. Weh, tau berani. Weh. Arepe anteni karo ngopi kok ya gak enak kopine. Karo ngombe. Es coba tak konton nih. Weh, siling cangkem untal. Lho kok orang grinjel blas ini. Oh lah wong bolong bumbung wong wangi. Weh, sopong kayak bumbung wong wang. Hari mecah lu orang gelem. Apa badal omongi wong tua, apa ratau dikandani, apa bocai tambeng. Weh, delok ane bocai tambeng, ratau delok dalang ruwat gitu. Wah, hei, bocah baju barang. Golek ana wong kaya bumbung wong wang ragel mecah. Sudonen, pangani sedina sak sen sitrek. Tambah ana lara budhek kupinge ngiwonengen. Aja waras yen ora diruwat karo dalang sejati. Nyumbat kejene ora dijukuk. Mbok yo pucuke ora dijukuk tumpangi sepet. Tobae sapa iki? Wah, edan. Hei, bocah baju barang. Golek ana nyumbat klopo sumbrate ora dijukuk. Sudonen pangane sak sen sitek saben dina. Wene ana lara goyok. Sewengi-wengi aja mari. Yen ora diruwat karo dalang sejati. Woi, bocah ngandung Sukerto. Datus matur. Drang kreongan lan slendro pan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Salam Namo Buddhaya, salam kebajikan. Nduk, anakku Paini, nduk. Apa, Mak? Wis kowe ora usah joget ya, nduk. Mergo wektune kesusu-susu sedih lo maning kewayangan. Bengi titik engko ya wis metu meneh. Ngono ya, Mak. Heeh. Jenengku kok Paini apa ora ana jeneng liya to, Mak? Wah, ana, nduk. Jeneng pirang-pirang kuwi ana. Ning aja ngersula kowe tak jenenge Paini. Paini iki mawa teges londuk. Tegese apa? Paini. Kuwi wujude klebu singkatan. Nalika semana lahir bareng kemerdekaan negara. Mula tak jenenge Paini Pancasila ideologi negara Indonesia. Ngono ya, Mak. Lah iya, tepuk tangan, Nduk. Kok mek guru loro sing tepuk tangan. Tambah sitok. Bareng semuanya tepuk tangan. Lah ya ngono lho, Nduk. Wong ge marme wong kok ya ora iso. Lah piye, Mak? Mosok wong kalah karo pelas sembukan to, Nduk? Pelas sembukan kuwi nggih legone weteng kok wong ra iso nggo legone wong. Ngono ya, Mak. Iya. Iki ujube apa, Mak? Iki ujube ruwatan. Ujube ruwatan ya nggon panjenengane Bapak Wahyudi kalian Ibu Sri Fatimah. Wah, lak nulis cowilik-cilik. Bapak Wahyudi lan Ibu Sri Fatimah. Biwaha Suta Siti kok Sri ta. Nek ngwasi nomere dhuwit awas nek ngwasi tulisan ya angel. Nurut keterangan Nduk, Biwaha Suta Mahadya Siwi penjenengane Diah Ayu Arimbi Tia Dewi SPD Kantuk Jatuh Kramane Danang Jelang Ramandani. Dana Jelang Ramadan. Bah, kok ya dimbuhi orang ini jenang abang. Muga-muga lestari ya, Nduk. Saiki wujuding ruwatan anak unta nganting wujuding Dewi Arimbi Tia Dewi SPD. Muga-muga dienekke ritualan ruwatan kuwi iso lestari widodo. Lan muga-muga didohno bilahi dicelakke rejeki ya, Nduk. Didohno panggoda pangrencana dicelakke marang katentreman ya, Nduk. Didohne karo suker sakit celakno marang seger kewarasan ya, Nduk. Muga-muga lancar kabeh diseseni sederek kula ingkang sami katuran teng mriki sedayanipun. Kok kaya genduren to, Mak? Lah ya diamini to, Nduk, kaya genduren. Wis ora dadi baya pangapa, Nduk. Saiki mancine ing kono ibu masak ana ing pawon kae. Wujude ngengkerne dandang. Jaman saiki kudune awake dhewe kuwi iso duwe dandang olah-olah tunggalana ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Aja lunga-lunga. Dandang kuwi ditunggoni. Nek nganti ora mateng, genine iki ora mbok sugokne kuwi engko dadi jikal-jikal dipangan kuwi ya ora enak segane. Ngono ya, Mak. Mula kae tunggonana ning pawon kae aku tak medhil janganan ana pategalan kae, Nduk. Iya, Mak, iya tak tunggonane, Mak. Thank you.
kondungone dandang. Kendine tak sugokne muga-muga ora ninggal. Sak suwene iki aku wong wadon ora pati iso masak. Ya mung simbok wae sing masak. Ni paini. Sopo kowe? Aku Fatimah. Ayo ni dolanan ana njaba kene ni. Dolanan apa aku kok nunggu di dandang? Dandang ku ora kena ditinggal. Sedih lo wae. Lung dandang kok ditunggoni nyengkur, ayo ning njaba dolanan kene. Dolanan apa? Ya dolanan dakon, gateng. Lan nilainan iki kan akeh dolanane. Aja suwi-suwi. Ora. Ya tak parani rono. Fatimah. Dolanan aja suwi-suwi ya. Ora. Wah. Ning kene dolanan wah cetha iki. Dolanane kepenak. Sang dados mati dilarat-larat dening Bathara Kala. Tandanging guling sapa atang ora ditunggoni. Wah. Tak bloke ana kono. Tak incenge sapa sejatine nggo. Yo kosong guling ya mak, waduh paini, paini. Kue dikon nunggoni dandang bae kok ya lunga tanduk. Nganti dandangin guling kaya ngunungi kok gede kaku. Terus piye do jajarin kono mangkono kuwi. Wah terus ke piye mak, mongkong guling ni dandang lu bakal ditadah kalo mongso karo Bathara Kala. Kue terus ke piye ger. Apa ora ana srana liya ta, Mak? Ana. Ana sranane kowe kudu ngubengi omah ping 7. Ing kono kudu tanpa busana. Udo bledeng bebasane. Ya, Mak, engko bengi tak leksanane. Aja bengi awan, Nduk, mantine awan. Mula saka kuwi kebat ndang. Ing kono saranana. Wah. Karo numpak jaranan ipit ngubengi omah ping 7 nduk. Ayo jaranan.
Lah kok joget jaranan udah bledeng tanpa rawer. Wah, ngegilani bocah iki. Wes, jatuh mati gue comrayu. Tak butuh ngorong di paranku. Tandur bapak gawe wewaler diterjang dewi iki mlaku wanci beduk tengangi ora ku ora singsup kowe dadi panganku kowe bapak iki nyetru kowe dadi panganku kowe bapak mangko dhisik kala aku jati ning ngratega kowe mapan ana tengah dalan wis dadi ning piye iki wanci beduk sawangen dhuwur kae mula saka kuwi kowe bakal tak tadah palamangsa bapak mbok tadah palamangsa ora dadi apa sejatine wong tuamu kuwi mung bakal ngetutake marang jeneng sira yen ape mbok badhog-badhogen nanging aku tak sesuci diri ana tlaga Madirda kuwi kowe duwe dhisik. Yo, tak enteni bapak yen kowe bakal adus kramat ana mburi. Kala kowe bakal nadah kala mangsa karo wong tuamu, apa kowe ora wedi dosa? Nek adate kowe iki bakal diwenehi cangkriman karo Bathara Guru. Niki nyatane ora. Mrasa kowe menadus kramas kene wayah dibathok-bathok. Entenono sawetara kal. Entenono sawetara kowe nyarep dibathok-bathok. Apa wis sesuci diri adus kramas dasar keporo nyoto ye moro manupo tak tadah tolomongso yen kowe bakal nadah tolomongso ora ono kena siku dendo apa sebab aku kena siku dendo sawangen wujude sengenge Bathara Surya kae ana tengange jagat apa wis kliwat tontonen luwih dhisik. Ah. Heh. Tak deloke wujude sing ngringi kae. Lah, wis lewat. Arep tadah omongso sing jari arepe adus kramas sesuci diri kesuwen. Iki Bathara Surya segeriwang so kanan. Mula saka kuwi kowe ora oleh badhok karo Kanjeng Ramamu. Sejatine ngene, Bathara Kala. Aku ora tega marang jeneng kita. Mara gage maju mrene. Kowe bakal tak rajah kala cakra saranduning awakmu kuwi. Mongko yen wis tadah yen wis rajah kala cakra
sapa sing bisa maca wujuding kalatakal kuwi aja nganti wani-wani yen kuwi ora wong tuamu. Kuwi mesti wong sing luwih ngerti wujude Jawata kang merubahi kayun. Wara kagi maju rene. Kala ya Bapak aku tak manut marang Yo mangu mangunggung kutap kancani telah ingkono to Pak Bathara Kala den lajah Kala Cakra kalian bapa kang mapan ana bathuk kuwi wujute purnang dumat kang mapan ana telak jenenge Sastra Tinega kang ana dodo rajah Kala Cakra Sastra Pedati tulis 816 sakmanane terus kang ana gigir kuwi wujuding caraka balik kuwi duwe kadedayang bisa nulak balak ana maneh sajroning lengen kanan lan kiri ana maneh sajroning wujuding wentis kanan lan kiri delamakan kaki kanan lan kiri ebek-ebek kanan lan kiri mula sepisan maneh ndatur marang jeneng sira kala ing kono aja nganti wani yen ana sing bisa maca wujuding rajah Kala Cakra krana mapan sajroning kulit sak jabane Kala mara kagih metuwon jaba udinen wujude pangan ing ngarsa padha kuwi aja selak kedaluwarsa bapak duga ati-ati aja nganti kari pangestu musing tak caluk bapak Pundi Kakang Resi Kaneka Putra Mara Gagi Ampirana Sang Bathara Wisnu dadi dalan sejati jeneng sira dadi panjak ing kono wujuding Brahma dadekno panjak penggender Mara Gagi wektune kuwi ben renget wektune kuwi men cepet aja nganti wektu kuwi kedaluwarsa. Wah, nuwun inggih bakal kula tindakaken. Sange ngaris
sang mawe kandrung wis wujud dadi dalang sejati ya mung wewaler wae ya Wisnu jeneng sira dadi dalang sejati dalang ki ora gampang dadi dalang kuwi kudu manjing ajur ajer kudu iso ngarepi utawa nuruti karepe wayang wayange guyu melu guyu wayange nangis melu nangis wayange nesu kudu melu nesu tapi nek wayange rabi kowe aja melu rabi kuwi kudu iso nuruti karepe wujuding kawula kakang panjak iso terus kepiye ampreh ya kuwi lancaring lakon iki ayo mapan ana desa Tratas ana daleme Pak Wahyudi lan Ibu Siti Fatimah ing kono ana tanggapan budhal mrono ayo para gage budhal mrono men cepet laku Den becik lamun besok amen demo baris noninggih kepareng matur ingkang rangkuh wonten rompok kula mriki napa panjenengan menika arupi dalang sejati kalian kakang panjak noninggih kulon menika dalang sejati kalian kakang panjang menapa leres paduka mriki menika dusun Tratas utawi paduka menika ingkang nami Pak Wahyudi nenggih ngestaken dawuh terus ingkang garwa menika Ibu Siti Fatimah nggih leres kulon nampi nggih menika wujudipun kabar utawi duka wonten duta saking anak kula Yuwana Lebda Carita kula kapurih ngawontenaken ritual ruwatan wonten dalemipun Pak Wahyudi ingkang dipun ruwat bocah entang-anting ingkang nami Arimbi Tia Dewi leres niki nggih, leres dasar kepara nyata. Napa mriki papanipun? Nggih, kula pasrah wonten ngarsa paduka,
menika saji-saji ingkang wonten wingking menika ketingalipun sampun cekap. Monggo kula aturi niti prisa. Nggih, tak deloke. Kula tak mbejani kanca-kanca sinoman. Terus kula tak mapan wonten mriki mawon celak dalang sejati menawi dibetahken sawanci-wanci mboten nguci wani dalem. Nggih. Wah, Pak Wahyudi yo manut. Carane nrimo tamu niku grapek semanan. Wong katon blater. Wong katon beneh. Kuwi nek pinuju duwe gawe. Wah, tamune sak pirang-pirang. Kakang Panjak nggih dawuh, lho endang ana sajine kae. Oh iya. Nganti lali. Tak deloke. Delok kok kene wis ketok cukup pepak kaya-kaya tanpa ketinggalan. Wah. Ketinggalke glo wujute sego punah. Muga-muga iso njemuk kene iki kemanten lan kaki kemanten karo sedulur-sedulur Kang Meru rerewang ana papan kene. Pun cekap niku, pun cekap. Nek wis cukup mara gage wayangan diawiti. Kae debok-debok kae mara gage tatane. Heh. Kula tatane. Lah yo rame-rame apa pengen wangi nata debok apa piye? Wah. Wah. Ya, wis rada di apa? Wah, pasange deboke, plek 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 plek. Uyuh. Panggunge dhuwur. Ngrewepotne. Sing nata-nata. Wah. Gene ya dhuwur, kula tatane plek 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 plek. Ton. Jagate kula pasange enggal diwanti pedalanganipun. Nah. Kelire tak pasangi kene. Wah, wis. Sip. Pun. Monggo. Talokno kaping telu. Ruwatan dimulai. Monggo, Kakang Panjak. Awi gelamas itu nomor sidem. Kalau awi ngawi ngono bumi langit, nanging sang wisesa ingkang pocap sarto jeneng, semedi satenganging jagat. Sang yang wisesa mireng suara kadigendha sarto tinontengan, gumantung ing awang-awang silong. Go ngasto undi dadi telung prakara. Sa prakara dadi bumi langit, rong prakara dadi tejo lan cahya. Kediganing manik moyo. Mongko manik dadi papat iku mung Bathara Guru uger-uger ingkang pinangka. Gegedhening sang yang wisesa. Winenang andadekake isining bumi sarta wisi ing sak ning pinati monggo sasirene sang yang wisesa Bathara Guru akarya tetimbangan sarta Dewi Uma lunten ayoga para dewa telung kula lan sarta judune lunten bumi pinisalan akasa yang pramesti lunten amat padewa rawa sanga amrih jejeng ing bumi sarta gunung jamur dipo
wis marapa nonton Bathara Guru kanyangan lan kasmargan lan saisine monggo sang yang pramestian bakake tatining lanang lan wadon lan garwaning Dewi Uma Retna kantan katadah mila wonten Bathara Kala yang pramesti deduka mring garwane Dewi Uma mila wonten Dewi Petari Durga Judul lan Kala nuntun yang guru anitahake rejaning marsapada medhang kamulan mila Bathara Kala ninggah mring Suralaya saputra garwa balane prayogane sang yang akasa lan pratiwi mijil yoganira sang yang aglang ilang ing siti biluang ing samudra kumambang lembak-lembak ana daging dudu daging ana getih urup mangarap-arap ana kaki prahara getuk lindu lan prahara lesus agung asusliwan geter mater lan pantoro muruk ingkang kala rudra gumesang ing triloka gumrewah Bathara Guru agnam astu nama sidem ong sabono sariraku aranduku kepuh panggitikan rambutku sikaramian araiku lemah paesan mataku socaning manik kupingku lenging pangolengan, irungku lenging angin, canggemku kuwane wong-wong alambiku, sisoro sakti, untuku siwatu rijang, ilatku si lemah moleh, wangku buku, lemah dedetan, bauku lemah naramu, ulo-ulaku lemah kikiring sapi, canggelaku lemah lambitan, dadaku silukan kok, susuku si gunung kembar wetengku selemah enggak pokokku si pasung tugal cilitku si liting landak indolku si wajo kalonoan paturonku lemah beladean uyuhku toyo pancuran wetengku lemah bajangan gelama aku lemah setok tindakku lindu prahoro geter rawatku abdi kang buto kabeh wetengku si pupus tugal bibiku lemah gacangan dedenggolku si paron mesi sikutku pungkuling mesi epek-epekku corokko driji sumpit kalih jempolaku diknupan kempolku tugwasiso delama aku sang seto tindakku lindu prakempo panindakku dadi getar pater saking omo durkomo wadudi kawara dewa kang puja aning dewata unta uti saking swarga Nurasiaji Prabowo kang aran si raja tawa yama raja Jaramaya yama rani Niramaya ya Siwaka Kasiya ya Sitaya kaya yoni amidasa ya daya yudayani bocah ngandung Sukerta to kok Bapak dalang aku njaluk pengayoman doyak-oyak karo Bathara Kala mapan ana mburi kene campur yoga bakal kesinungan pengayoman ana papan esok dalu Bapak dalang aku njaluk pengayoman. Sapa kowe? Aku maling gendiri. Engkon aku duwe dulur maling awal-awal. Ing papan pradesan dikepung dening para kawula kapocok janggane tugel dincepke marang wit kelor.
mula pesen wit kelor ora kena kangge dandanan ning godhonge kena nambani lara apa wae kang disukuh karo manungsa. Pak Dalang kepiye? Aku njaluk pangayoman mapano campur yoga kene. Banyak dalang ong sang raja kidur-kidur ngendi nggon nira linggih den barong alan rerongke kilunga kidul anggela saraswati sepi samudhuku kaki ulung kembang bali anyar kang ginelar isine sumur Bandung toyone ludira muncar timbane kepala tunggal tetali usus sing maling Suwira mila duwaji asri lulus soal kaya. Ana-ana uta lara-larga, lara-larga. Trimala sampurnakna kidungku si banyak dalang. Ong sang raja kidir-kidir. Anakku ki banyak dalang keksa arep mamat tupa kudu. Sing bisa ngaji dukuwe kiulung kembang balian nyare ginelar isine sumur Bandung toyone ludira muncar timbane kepala tugal tetani usus sing maling seluruh wuni waringin landiane kayu malan alan ning ukir windu aji asri dinulu kaya naut-nauta ana lara raga, lara geng, lara wigena saliring, lara trimala saking denda upata upatane wong tuwa. Bapa sanak tuwa ana Joko amek kembang. Angetaplo kebak jejampangan ira. Kedanan sekar nilai prawan amontoni. Kintel unine panting calumpung anggara kodhok unining solae karengkal-rengkal. Sedyane kaya ana uta ana lara raga, lara geng, lara wigena, saliring lara trimala, sakehe bendha upata upatane mara tuwa, upatane bapa lan sanak tuwa, sampurnakna si banyak dalang. Tetangga yen krungu kidungku si banyak dalang saben dina. Pari jabar saben yen ana kedadak ngelu kena wisa mutah-mutah lara weteng ngising getih beratno kidungku si banyak dalang yen ana prawan tuwa kelawan joko tuwa krungu kidungku si banyak dalang kedadak agris krama antuk jodho kang iyung ilang dosane sebab wajar kang ilang kang ketemu malih anuli binuang marang bengawan Anantana larung kaki bibit saring dinulang arungi ki banyak dalang jebul ki jabang gedhe cucu ing wesi ora nyucuk-nyucuk batang nyucu lara raga lara geng lara wigena tuju teluh teng yana buduk saliring lara trimala sampurna ki banyak dalang yo Mas Tuti yo sidang prayoganira aji si banyak halang sang raja kidir-kidir diluluh marang gantil lunga ngetan lagune ngidul nelasak wanarga sampun sepi dukuh kipulung kembang biar klekar ginelar isining sumur Bandung toyone wening diluluh timbane endase maling siwule kepala marus mandian kayu tejo asri dinulu si Joko kang menehi kembang meneh ngetampel ing wit kebak jejamangan ira kembang nelahi ana prawan liwat ngaluku prawan sunti
marani sekodok uni, unini kintel ting calem klung anyaut loro wiguna kelawan jolo timlolo loro geng loro wigena kelawan jendok upopo upatane wong tua upatane sedulur tua upatane ngawahi dewi ujo Allah datan pinanggih binuang dateng kali gede katut ilining banyu nelonelai katuto barat gede katuto larunge si banyak dalang para besi jelap para ngiro ono garudo tujuh besi lari pedang kelawan godo netraning kumolo kulit tembogo sari dagingi kembang mulyo otote sang cengkleng moyo balunge saloko mulyo sungsume kegolo sikile yong cokro ojo siro nyucuk padang nyucuk odendok upoto upataning sedulur tua kelawan jono trimolo loro geng loro wigeno gambar teluh trayono buduk usung ayam edan ono maling sakti sejati sejo tan kiro kiro kidungku si banyak dalang tanpa senjo anelono dadekno dadyasih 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 panoro holo toh Tabuhan kerangin pelok serindru tak sawang deto teratas dalami Pak Wahyudi lan Ibu Siti Fatimah sopo rung pati tuwa wani dalang ruwat leno pangendamu salah ujomu wak cucup bun bunamu tak rok panggungmu nganti ambruk ojo takon doso ku nyambut dawi leno pangin dapet tak longgo wadukmu karo tilammu peh lebur dadi banyu balik marang asalmu weh Bathara waduh mati aku curigamu Bapak Dalang aku bakal tunduk karo kowe nanging kowe tak takoni luwe dhisik Bapak Dalang anggonmu dalang ngungkung kowe apa ngerti karo isine prabotmu kang mbok gawe megawe ora ngerti apa dalang sejati wayangmu kuwi apa Bapak Dalang wayangku wayang-ayange dewa kelirmu kuwi panggelaring jagat glogormu naga mangku pluntormu naga mulet sligimu pamentanging jagat pelacakmu panetep ing iman drojokmu
Sangga Buwana. Debokmu kuwi Nagaraja. Panggungmu Panggung Kencana. Wah. Jangkep panggung. Ya. Tak terus sakit takon. Kotakmu kuwi apa? Kotakku Telaga Mempet. Ongkrakmu kuwi Yang Indra. Lengone Yang Bayu. Uceng-ucenge Yang Sumbu. Urupeng kuwi Yang Brahma. Kukuse Yang Pangamun-amun. Terus arenge kuwi Yang Wisnu. Sumbune Yang Trincing Wesi. Cempolomu Sadat Panetepanata Gama. Keprakmu Rijalulah Gaib. Lah terus gendermu kuwi Larasati. Kenongmu kuwi Sipat Rongbulo. Kempolmu Pambengok ing Setan. Kendangmu kuwi Kendang Keblak. Lah terus wujude gongmu kuwi Gong Kukumpuling Rasa. Wah, lah iki. Aku kepingin nanggap karo kowe. Tanggapamu kuwi pira wak dalem? Yen kowe takon tanggapku, satak sawe, sawang sagumbak. Lah kok larang timen? Larang kuwi garis sing nglakoni. Senajan tanpa biaya, ning pikiramu ora mantep, kuwi ora bakal nanggap dalang ruwat. Nanging senajan brewu probeo luweh-luweh, ning pikiramu mantep madhep bakal ngopeni karo keluargamu, kuwi bakal ya kuwi nyembadani apa kang dadi kekarepamu. Wah, lah iki. Aku tak nanggap karo kowe, tapi aku kok ora duwe duit. Heh, harap nanggap wayang kok ora duwe duit. Lah piye karepmu? Nanggap wayang ki biayane ngokeh. Tak rewangi ngumpulne setitik boko sithik. Lah kok kowe ora duwe duit? Tapi aku duwe pedang Gedhama. Sing ajine ora beda karo tanggapanmu kuwi. Iki wujuding pedang Gedhama. Iki engko bakal tak ginanggap karo kowe. Muga-muga tanggapamu kuwi bisa sempulur. Hei, wis trimo ae. Arep nanggap ayang ya tak trimo ae. Iki wujuding pedang Gedhama ya. Tak gawane. Iki bakal digawe wujuding tunggal ana jroning wayangan kene. Lah, matur nuwun. Awak dalan aku iso nanggap karo kowe. Loh. Tapi aku mambu bayi. Pedangmu lah digawe apa? Tak ge nyembelih bayi iki. Sebab aturane wong tuaku arep mangan apa wae kudu ditokne getihe. Aku tak nyilih pedangmu kuwi. Hai lah kok nyimut. Lah kok etim timen. Pedangmu kuwi wis ge nanggap wayang. Lah kok iki arepe mbok gawe mbelih bayi. Ngawur kuwi. Iki ngene, kowe tak takoni. Milih wareg sepisan luwe sak teruse
apa luwe sak teruse warek sepisan. Lah genah padha balenono neh. Kowe milih luwe sepisan warek sak teruse apa luwe sak teruse warek sepisan, pilih ndi? Prasaku kok kaya padha to. Lu kupingmu bosok. Nek kue kepingin luwe sepisan warek sak teruse, bayi kuwi gorene pedang ki tak wenene kowe. Sak wayah-wayah kue antuk mangsan kena kangge ngetokne getihe. Nek lak pingin warek sepisan luwe sak teruse, bayi kuwi badoken. Sak teruse ra entuk mangan yo. Pilih ndi? Wah, lah kuwi lek ngono milih pedange gorene bayi iki goro lang ngono ya di bayine gorene wih bocah baguse kene irunge bangir kok arepe dibeleh ora duwe maneman he like it terus kepiye wujude iki aku jek urung percaya karo kuwi sebab apa yen kowe iso maca bapak dalang wujude ya kuwi rajah kala cakra kang mapan jabane daging jroning kulit aku bakal tunduk karo kowe tak wacane kakang panja tabun gending babat kenceng bakal maca wujuding rajah kala cakra Sangga buana dibake sang yang Brahma cangkoke sang yang Banara kana awuning Banara Sangku arenge Bathara Wisnu kuku sing Bathara Siwa kang ningali wala sang guru nase dene para dewa ngetokake Purwakala ngotobot gomo nyaya jodopo lawa soto dokoro canoho homo homo noto doko coso joro wado kolo noto oma gramastu nomo sideng ong wilaheng minongko aranku setiku donilo warno sang yang teko palungguaku awaku sang ulo nogo nogo rojo sariraku kadengku sarungo curiko cakungku masau untukku manik sungsungku yang pangkap songko lidahku yang sarasakti rojo pati pamawasku arumawil amoco warno sangyang siwanggon anggonku ulo minongko kecatku durga durgi ngiring aku netraku sangyang cendro awesi doto durjono tumingel sariraku jopo montro kasetanku yang maneko prakosoku diwawoning kegedepku kilat minongko kegedepku
luming lahirku prodaku gunung alam kalikan prolisos telu buta raja angkem ndo trisula kalawan gaga anggonku ngelangi mungsuh sawiji tan ana kari geger kang sawata aku sang buta reka aku sekala pasuki yo aku sang tunjung putih angsangku sang tundha mungsuh aku surak tanpa mungsuh aku tengaraning angin walisus ageng sesliweran pakoso kelawan paurso komalani rasa yen wong mrayogani rasang jang komo salah dadi daging sang kemara kadya krah pasti komara amurup angalep ala ngetelaken prabawa katok lindu lindu prabawa yen lungguhku tanpa syukur maku tanpa tangan ningali tanpa netra ambekan tanpa krana celathu tanpa lidah angen-angen tanpa kriya aning sastra pinanti tanpa yamaraja jayamara yamarani niramaya yo sirapa walasya yo midura radamya yo dayuda dayudaya yo midasa sadamya yo siaca caya siya yo siyama maha siya nyuwun pun ibu-ibu mbok menawi wonten ingkang garbini alias ngandut kasihane pangeran sawetawis kula aturi lebih kula badhe maca kula-kula mangke saged maju bareng
saking kaki ramian gede aset depah. Abagus apasti komo joyo ono moyo katon kang dilonton kang tinonton ora katon ya jos golong umolong gulung gumulung gumalupung tunjuk ngadus ing banyu bening. Banyu bening telaga manik umo kang ngedusi durga kang ngosoki Wisnu kang angentas kala kang eling sira mulya ing jati sewangan ya sira saka ora mulya marang ora ya sira saka jati mulya marang jati palhara yen lumaku tanpa sukulan yen tanpa tangan ningali tanpa netra ambekan tanpa krana celathu tanpa lidah angen-angen tanpa ndriya aning sestra pinanditan om prayoga nira sanghyang ora satine wong kanggo aran Panji Kumala nuntaken ing angga kang raman dalgiri jejuluk Sanghyang Amarta wus ruwat saka sampu padha ilang Driyantasa gunem griya mirasa tarina yen santaning wahyu ong neptu waluya waloyo teman jati jati teman waloyo waloyo ongestu waloyo pemiro prayoganiro jiwangko utroyono prakaswara prakajipo uga paripurna ongestu waloyo waloyo teman jati jati teman waloyo ongestu waloyo rubung kuning sekar kencana sepul jalma katuk sri sedana tumuruna sun muji-muji mustikaning bumi sun muji-muji mustani jagat yang jagat pramita kersa maring rejeki ingkang agung panjenenganipun Bapak Wahyudi kaliyan Ibu Siti Fatimah sak warganing sedaya tebena saking panggoda pangrencana celakno marang katentreman tebena saking suker sakit celakno saking segere kuwarasan sedaya agung waluya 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 temah jati rayu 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 temah jati Padahal aku rumoso lega. Aku kepengen nyajiwa anggo marang Bapak Dalang sak warganing sedaya. Aku kepengen balik Bapak Dalang iya. Adusa banyu tuk songo men gumrikah karkatmu. Kancamu sing lumpuh gendongen. Sing picak tuntunan. Aja nganti ganggu gawe. Ono papan alame Bapak Ya Wahyudi lan Ibu Siti Fatimah kene. Yo Bapak Dalang, aku bakal balik kepengen adus banyu tuk songo Bapak Dalang. Bapak Dalang, aku kaki towo karo nyai towo. Kepengen jaluk sajene oleh Bapak Dalang. Sing ono gawanan, sing ora ono aja ditekokne. Kepengen titip peling Bapak Dalang. Peling ngopo? Ibu-ibu, bapak-bapak. Yen masak ono pawon kae mbok iya aja nganti. Ing kono terus dipangan. Sisahno sedidik. Sajekno marang luweng utawa ing kono banyu pengasuhan Bapak Dalang lan maneh aja nganti guwak banyu panas sak geleme Bapak Dalang
menadem dhisik terus diguwak. Ngono sing gugu tak kandhani, sing orang gugu jadati gelamu. Ya Bapak Dalang, aku kepingin mulih tapi awakku lemes Bapak Dalang. Aduh so banyu tuk songo, bakar gomberkah karkatmu. Thank you.
aku kaki among karo nyai among. Bapak dalang aku njaluk sajene bapak dalang. Iya. Sing ana kawanan sing ora ana aja ditakoni. Ya Pak Dalang. Sajene cek digawe rebutan karo wong-wong. Aku njaluk saanane bapak dalang karo titik pelik. Ing kono aku kaki among nyai among sing ngemongi marang jiwa raganing para kawula. Mbok yo bapak dalang. Titip beling lek pas ngetone kae menono jenang abang patang guring pangajap kangge ngupang-ngupai bapak dalang sing gugu tak kandhane sing ora gugu jadi gelam bapak dalang aku kepingin mulih nanging awakku lemes adusa banyu tok songo. Aku Sri Sedono karo Joko Sedono. Aku njaluk sajine Bapak Dalang sing ana kawanan sing ora ana jowo takokke. Ya Bapak Dalang karo titip eling Bapak Dalang. Karena aku sing ngopeni ana ing Pategalan pekarangan. Narek bajak sawah ngono kae ben ana pecok bakal. Ing kono men lumuntun. Lan yen arepe panen dipanen ing kono pena sesaji kaya biasaning slametan wujuding sego gurih utawa ingkung ing kono kangge metik cara jaman biyen sing gugu tak kandhani sing ora gugu jadi gelamu. Aku lemes bapak dalang kepingin mulih adusa banyu tok songo ing kono men berkah karekat bapak dalang yo bapak dalang. Bapak dalang aku dadu ngawuk bapak dalang. Aku njaluk sajene ya bapak dalang. Sing ana gawanan sing ora ana jowo takokke. Ya bapak dalang titip eling bapak dalang. Senajan aku wujude mung raja kaya nanging lek pas babaran utawa manak ngono kae teng rono kek ana brokoan men sembulur. Ya kuwi wujuding raja kaya men ora gampang kena penyakit bapak dalang. Sing gugu tak kandhane sing ora gugu jadi gelem. Matur nuwun bapak dalang. Adus banyu songo bapak dalang. Iya adus banyu tuk songo. Sa eh
Tirto maling ato tanono ngarah mring mami Bayu bagamu Bayu mapan nopo kae Bayu kasih ana Ponco bayo soko metan lupo nengah ko barat hanani geni. Ponco bayo soki delap bang rupani lupo na tengah. Ponco bayo soko kulon kuning rupani lupo na tengah. Ponco bayo soko lon kuning rupani lupo marang tengah. Ko barat hano, ko bar, ko bar, ko bar saking kersaning gamit. Bapak Ibu hadirin dan para pemirsa, seperti tadi prosesi ruatan bersama Ki Dalang Ki Gonto Mejan. Panjenengan semuanya sebagai saksi-saksi hidup. Makna dari ruatan Jawa adalah memohon dengan tulus agar orang yang diruat dapat terbebas dari bencana dan mendapatkan keselamatan. Oleh karena itu, upacara ruatan dilakukan untuk melindungi manusia dari berbagai bahaya yang ada di dunia. Demikian tadi, Bapak Ibu hadirin para pemirsa, ruatan sekian waktu yang sudah kita saksikan bersama-sama. Dan kini tinggal waktunya panjenengan semuanya menyaksikan pagelaran wayang kulit